goblok iku kok wit. Mula nek kurtene budhek kowe ora susah aku. Genah awet urip. Padane baut ora krungu. Ora krungu ya. Baut ora krungu. Jengkel kesuwen wah perawit pe dhisik saut. Kandhane kok. Uang kok ngono lho. Mula ora susah dadi wong budhek. Iya, Ding. Dadi jangan susah jadi orang budhek ya. Kesabaran tuh ada batasnya. Begitu amet. Juga malaikat. Lah kok dicelok iki ora krungu-krungu. Lah mbok sandinge sing krungu kuwi ngopo ge saut. Heeh, ta, Pak. Dadi prawit. Upama aku ya rada rapate krungu, ya toh? Prawit. Meneng wae ya. Alis, lis, lis. Halo. Lah kok dicelok lis cepet dong. Sosok menek kowe cetok budhek goblok. Iki cepet iki jajak ya. Astagfirullah, iki rapik lho iki ngomongin iki. Ucapan itu adalah doa lho. Jenenge dagelan. Kowe ngerti artinya dagelan apa? Daki meledak utawa biar. Biar swasana. Gel iki tugel. Heeh. Lan tambah. Heeh. Sapa sing iso bisa nugel lan nambahi tembung dadi gumya ing swasana iku jenenge dagelan. Nah, iki ta, Pak Dik? Lah nek umpama dagelan nanti ngeciwis kok riku ngantuk niku jenenge ora nanggap dagelan. Lah nanggap apa? Ya kur, sing penting ngesan amplop, no. Monggo lagune napa? Oh iya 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 iya. Oke, monggo. Saya suwe saben cecer nyekel tangane banjur omong ala banjur ngomong mas aku tresno kowe ayo yo asik ngono iya tresno ora ken monggo sembrono marate tumrape para wanita kembang rawe iku paribasané tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae Saya suwe saben cecen gede tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe ceritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungo cecer saben dinane saya suwe cecer gendik tangan deh banjur omong ala banjur ngomong maaf aku tersenok kowe kembang kenongo hatiku tiga wel
loro kembang belati agawe larane ngati kembang kecupong jagawe atiku bingung kembang emawan tresnaku wis kadung buya mulo tresno ora kena go sembrono nora cece tumrape para wanita kembang irawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik tak tinggal wae sampun pak. Matur nuwun. Nggih. Ya. Sampun. Ya. Sampun, Pak. Ya. Nggih. Pun monggo, Pak. Aku ki tak omong ya. Lah mang omong wong ora nyilih. Sapa-sapa kok omong dadak taren. Aku ki tak omong. Omong le nganti kaya nyilih alate wong liya. Omong ge omong ngono wis sah kok tenan. Aleman dadak aku tak omong. Aku ora omong rasa ngomong sapa-sapa ngalat-alatku dhewe kok. Nengane kok ya aku sing ngomong apa kowe sing ngomong? Lah manut, nek aku omong kowe diem. Lah delok-delok no. Lah kok nek omong bareng teh piye le ngrungokno? Lah kur iki mesti bareng. Oh iya. Oh lah terane goblok. Rungu ta rasane. Goblok mboten jenengan iki. Ora ya. Lah nek ora rasane su. Goblok. Onten nentong bingon iki lah jare teko nentong kok ya berarti ngon iki lho kepiye to ora ono pacul mas ono pacul mas bocahin mengke kula dak gagu jenengan kok gawane ora nyu ya ora nesu wong iki sok aja gampang nesu soalnya wong nesu kuwi kembange lara gek wong lara kembange mati ya. Oh mati kembangnya sak besek ya. Oh, iya.